Bergedel kentang, jangan kates, bumbu kuning. Bahan kates karo kentangnya siap dieksekusi. Iki mau cah aku njupuk kates. Katesnya gratis ora tuku ya. Njupuk ning karangane tonggo. Tonggone apian, ape njikuk piro ae sak karepe cah. Iki aku njupuk mok sitok ae ya, ape tak nggo gawe. Jangan kates bumbu kuning. Ora usah nganggo santen cah. Iya ya, katesnya dioceki dhisik ya cah. Bar dioceki langsung iki tak siker dadi loro, terus diiris tipis-tipis kaya ngene. Utawa mbok iris sak seleranem ya oleh cah. Karek kowe pokoke. Wes bar tak irisi kabeh iki langsung ae tak umbah katese dhisik ya cah. Iki mono ben ilang telutoke. Wes ngumupno banyu langsung ae tak jegurno ning wajan ana banyune umup kaya ngene. Sambil ngenteni medhok iki aku ngoceki kentang ya cah. Pe tak gawe bergedel ki mang lho ya. Ngoceki tipis-tipis ae ya cah, aja kandel-kandel langsung digoreng banyu ben ora ireng. Bar ngono langsung diiris ae sak suwe selera ya cah. Wes bar kentange iki lanjut ngiris lombok nggunjangan. Katese wis medhok iki wis wayahe ngengkir cah. Ayo tak sok grojo. Lanjut numpangno wajan kei lengo sithik terus dioreng-orengi lombok. Lengkap salam laose aja lali. Lanjut bumbune dijegurno cah, digongso diosang-oseng pisan, langsung ditambahi banyu ae. Jegurno pisan kate sing digodhog medhok ki mang ya cah, dioseng-oseng, terus aja lali dibumboni uyah micin gula karo roiko. Terus diudek-udek sambil dinteni nganti umup ya cah. Jangan kuwis umup, siap dintas. Nanti tumpangno wajan kei lengo sing rada agung, nggo goreng kentang ya. Iki engko ape tak gawe bergedel. Dudu gudel lho ya. Kentangnya digoreng wis mateng, iki langsung tak siapno cowek, tak ulek ae, diulek nganti lembut kayak ngene ya. Bar ngono, bawang brambang gorengane diulek pisan, aja lali ya. Iki sing marai seger cah, mambu bergedele. Wis bar tak ulek kabeh, iki langsung tak kei uyah gula micin roiko. Aja lali tambahi ladaku. Tambahi pelengkap onclang karo ledri. Tanganku wis bar ije siap diulek. Bar ngono dijipuk sithik, dibentuk-bentuk sak karepem cah. Iki tak bentuk bunder gepeng kaya ngene ae. Tak dadar nondok sitok, kinggo dadi bahan pencelupe. Wis manasno lengone wajan, siap digoreng bergedele. Digoreng terus diolak-alik sedelok, nek wis mateng siap diengkir cah. Bergedel karo jangan wis mateng, ayo mangan cah.